Kayaknya apa ini ya? Rapumu dan atis maning. Ini ya, enaknya ya. Lah, mending golek bocah bae lah. Demek kok. Apa iki? Pedusnya kencot ora sih ya? Ramban bae lah. Ramban. Yong. Nyong makat ramban. Yang mana? Jadi. Ya. Ini kau manjat kok. Well. Ya. Apa? Endi kok? Ora weruh nyong gawane hari TG, patute lah nyepiti wong. Dadi temen. Ya patute lah. Wong ya gawe hari TG ya kok. Pernah kayak gumun temen. Tambahan arep ngapa? Nembe udan lah. Jane arep ngendi? Ya wis lah, yo, melu bae. Timbangane kaya kowe takon-takon bae, budek nyong. Kayak kian bae. Ora masalah. Ora ana undang-undang iki. Ki nyong nembe balik sekolah lah. Wis lah, melu bae nyong. Ayo, Wil. Ayo. Oke. Ayo lah, patuan ki nyong. Disi ki bocah suwe temen ora teka-teka lagi ngapa jane? Jajal tek telepon. Iya, apa iya lah, Jan. Telepon udah kulindu, mak dager-dager iya mani. Ya, priwe? Lagi nang di jane yang lah. Suwe temen ora gutul-gutul. Ya yang ke, agi so tewe, dalamane gutul tuh ngono. Wis cepet gager lah. Iya iyalah, muncul-muncul bae kayak kutang kok. Tak hitung minta lu ge ora gutul-gutul. Putus. Siji. Loro. Ya kok disit ke? Kok bilangane ke dalamane gutul ke? Telu. Son, bulung-bulung. Oh. Lho, kowe sih temen ket mau ngapa bae ora gutul-gutul. Nyuki nang kene wis jam lu nek kuat. Lo bikin tentang politik katok ke? Udah pada sih soek-soek kayak gini, katoknya bu pada dang dek, keteriwal orang genah. Baru kan muncul-muncul kayak kutang. Kutang ini nih mau apa? Ya kutangmu. Sih lah sembarangan, tak pegat sisan kowe. Wis lah, semuncul-muncul bae tak bojo sisan lah. Ya wis gage, pacaran suwe-suwe kayak 5 tahun ra bojo-bojo. Siki apa? Wih, parah deh. Paya sholat, malah pacaran kayak gue nang ngono. Sembahas bojo maning. Ora beres ge. Siapa sih orang bojo? Ngene? Teh, mumpung anak kayi mek. Siki berapa yo? Bojo. Oh, jadi kowe sing arep bojo, tak kira sapa. Keprimen arep pada bojo kapan? Kapan? Kapan sih ya? Ya karepmu. Nyasi kapan-kapan bisa kader nganggur iki. Baru kowe nganggur, kepriye gular bojo.
bojo. Tenang, Pak. Nek masalah duit nyo anak ya. Iki disauni nang bingunge. Disauni sepira kowe? 5.000. Wih, gayamu. Jar-jarmu di 5.000 cukup ngebojo apa? Ya kepriwe jane arep serius ta ora sih karo nyong? Ya serius, wong nyong anane duit 5.000. Duh. Syukur ora terus kabeh. Pedusku ya mencret iki ya. Pedusmu mencret wis diomongi, Mbok. Ngaret udan-udan maning. Disukete teles. Piwe jane? Long ujarku nggo stok ya bro lah. Disit. Apa jane kok? Deliki HP. Nyetel musik, Bro. Musik. Ini musik emang ana lagune apa? Akeh. Deliki jajal musiknya ana apa ora? Ih, Ngapa kok kowe kok? Iya. Ih. Dene koyo goyang inul. Apa jane kok? Piye? Mana maning? Ih. Kene ngapa jane ya? Bocah ngapa jane? Niat ngarit apa ora sih? Kene ngapa, Bro? Ngomong ya. Aja koyo walang keket. Piye. kowe ngrasakna ora? Yo ora lah, masa yang ngrasakne kowe sing kudet kok. Kene ngapa? Kebelet ngomong ya. Ngapa kok? Nyobelet ngisi. Iya. Lah ambune ngentut kok. Sini, nyali. Melayu, kakek Melayu. Ini ngapa kok? Baru apa ora? Ngapa jane? Kayak kok anak uang ya? Kayak Gus Miftah apa ya? Wah. Kayak sebelah Gus Miftah siapa kayak? Aduh, Piye? ngarep ngisi nang kono jelah. Piye? Siapa orang yang ning kanan jane? Ora sidat. Di sini ya. Terus sing sing endi maning? Yang mikir. Engko kebablasan kowe engko. Apa nek? Ya ngentutmu ambune ora enak mau. Mlayu mau. Ora tahan. Wah, wis saiki piye jane? Mari Gus Bayu. Ngapa jane ning Gus? Kowe kebelet ngising malah ning Gus. Mengko malah diceramahi, Pak. Ora ndang kebelet ngising maning. Wis kompromian. Jeruk nama nih. Ya wis ngono, aku manut bae wis. Cepet gagian. Yo. Yuk. Gus, assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Kandian pada Nggih wau. Sek ngarit melawan gangguan niki. niki dan melasi banget, Gus. Pripun niki san? Pripun? Piye. Cerita ning Gus. Lah, gangguan apa sih? Lah niki pripun nggih? Lubang belakang niki wonten gangguan. Panggilan alam, Gus. Nggih, Gus niki. Lah, lubang belakang. Apa maksudnya gue cerita kenapa wis ora sini? Ngapunten nggih, Gus. Niki wau kebelet ngising. Yakin. Anu kebelet ngisi kok dinggon kan kaya ngono, wis langsung bali pengen ah. Gagem mbok metu boleh bingung kok. Nggih niki Gus, sampun tak pucuk garep ngapunten. Nggih. Ampun Gus, niku Monggo. rencang kula badhe kebelet nggih. Nggih. Enteni ya. Waduh didengar lho. Enteni ya. Ala ke bocah. Jare kebelet ngising di playon. Boleh metu aduh teh. Parah deh. Kerja bocah loro ge urusan urung rampung. Iya. Ini kan siki wayahe wis sore juga urung pada salat kan gue pada aman-amane gue siki pada bali dikepuk kene omah karo wong tuane kon digenan aku ke trisane.
Ya wis yuk yang beli yuk. Oh, ki mau guse ya. Ngapunten lah. Pangapunten Gus. Balik. Hati nggih. Walah, pola bocah saiki kena kaya ngono. Kaya ana sing beda rasane ya apa ya? Walah, sendalku keliru. Priwe ge balik mana ge lah tuh. Kok priwe? Aku balik jejak ya. Ya wis Hati-hati nang kagian. Anggitmu duit 5.000. Ya tas balik sekolah lagi. Wis lah, melu balik. Mau mikir nemune katrok lah. Nemune katok. Sih lah. Apa begitu? Oh, terlu. Wis ya. Bocah sisan nang. Iki. Jangan gue. Salah. Priwe jane? Arep serius apa sih karo nyong? Oh. Ya. Jar gue wis dijeda. Wis Agak kok yakin. Oh. Pengen delenge kan apa? Ya ilah. Kene ngapa? Kene ngapa? Kebelet apa? Bang belakang. Apa maksudnya gue cerita apa sama sini sih? Orang sini sih. Bilangin.